Bismillahirrahmanirrahim. Dua utai ma yunfiqun niku al afu luwiyan. Gua bermakna nyepuro. Repot nih santri. Jadi santri rata-rata ilmune pas-pasan. Kula niku ngetes, rata-rata santri nate ngaji, tak kon maknani ning surat Rahman ora ono sing iso. An-nadbu was-sajaru yasjudan. Nah, kalau sering ngomong, mumpung eling. Di kelemahannya wong Islam terutama santri, iku nak ono lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenalnya maknanya apa? Ngapura. Padahal ning kene iku kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman 'allamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal ya, Pak? Bintang kan? Nah, pemana nih bintang lucu nih ini. Wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku yasjudan padha sujude. Apa hubungannya wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Jadi misalnya mana nih bintang nggak lucu. Wan najmu te wit apa? Bintang wasyajaru yasjudan. Sing bener maknane teng mriki niku wan najmu utai wit sing tidak berbatang berarti. Jadi najm artinya ma la saqa lahu minan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi wan najmu utawi ma la saqa lahu minan nabat wasyajaru lan wit yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kok Mustafa. Jadi nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah, sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah, Quran boten, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lugat itu mungkin, ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah, Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir mukhtatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene washolli alaihi inna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad itu sakanun lahum, iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nak fikih mboten saged ketika utliqati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya kalau ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lugat Arab. Selama secara lugat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa baku nih. Paham ya? Jadi kata wan najmu wasyajaru yasjudan artinya apa? Nggak punya batang. Nggih, wit sing ora tanpa batang. Dadi kados wingi sering kita dalil. Fa inna khairaz zadi taqwa. Apik-apik sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa bareng kasus kasus. Fatwa video ora gelem sinau. Wis wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu, Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim ini sinau. Apa ningali surat Rahman itu pinten? 27. Nah, kula golek cepet. Nomor berapa? 39. Oh, aku 440. 440 nah aku. Nah, niku kan. Jadi iki kadung kula mun ngomong iki ngaji ngalim gitu ya. Ngaji dukun ya kok kiai dukun jenenge mirip aku. Napa maca, Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula to ma la saqa lahu minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamar bi husban. Terus wan najmu wasyajaru. Artinya napa? Ma la saqa lahu minan nabat. Ma iku perkara la saqa kang ora ana batang maujud lahu kedua minan nabat. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. Wasyajaru ma lahu saqun yang punya batang. Jadi tetumbuhan secara di batang kayak kangkung barang tuh. Lah wit ya wit klopo barang itu jenenge sajar. Jadi wong Arab nak muni wit klopo ya sajar. Nak muni kangkung apa? Najem. Tanduran yang merambat. Kang napa? Merambat. Oh, merambat. Iya, kangkung barang ya sekarang. Lah nggih justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah, makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terusaken. يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. لعلكم menawa sira kabeh تتفكرون iso mikir sira kabeh. Iso mikir في أمر الدنيا ing dalam urusan dunia والآخرة lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. فتأخذون mongko ngalap sira kabeh بالأصلح kelawan sing luwih maslahat لكم keduwe sira kabeh فيهما ing dalam أمر الدنيا والآخرة. ويسألونك lan takok sira kabeh sapa wong akeh ك ing sira Muhammad عن اليتامى saking urusan cah yatim. وما lan perkara ya. Terus يلقونه napa تلقونه ini? لقي ya. لقي ya. يلقونه kang padha ketemu sapa sahabat ing ما من الحرج saking sumpek في شأنهم ing urusane yatama. فإن وكلوهم mongko nalikane masrahno sapa sahabat هم ing yatama يأثموا mongko dosa sapa yatama. Kok وكلوهم terus badhe wau alif kaf. فإن وكلوهم mongko nalikane nyampuri mangan. Sing bener nyampuri mangan mana? فإن وكلوهم mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat. هم ing yatama يأثموا mongko dosa sapa sahabat. وإن عزلوا nalikane mecat sapa yatama ما ing perkara لهم keduwe yatama من أموالهم. وصنعوا لهم طعاما وحدهم. Terus فحرج mongko iku repot. فحرج mongko iku repot. قل ngucap sira Muhammad إصلاح te ngapiki لهم maring yatama iku خير wa apik. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngeluh. Jadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham aku nerangno standar wong alim. Jadi bejo sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi bejo sampean aku wong alim. Nek sampean wong awam malah tak kei ijazah mlebu swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat mlebu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sak wulan. Dikei-kei nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mau rong ayat. Utusnya berlebihan salam tempel wae dadi bejo. Mlebu swarga tenan muga-muga. Tapi ya tetep apik timbang markai tetep apik kiai toreko. Tetep apik kiai toreko. Timbang kula lah apik kiai toreko. Tapi ngalim kula ini toreko ora pati ngalim. Hukum dia tem kromo. Ah niki kan pun kula baleni niki, niki ijtihad. Ini mau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat iku piye. فتأخذون بالأصلح لكم فيهما, kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya ngeten nggih, misalnya kowe duwe duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya ana wong berlebihan nopo muni ngene, lha nek ngenteni luwih gak sida sedekah. Masalahnya ngeten lho. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid sak miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi gitu. Tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulane Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu akeh rondo. Mergo angger jihad mati keok itu rondo. Ya, tapi ki ngoten, ngendikane Allah, perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantaian, intimidasi, zaman hukum jek dereng ditoto. Rondo iku jek apik. Artinya ana rondo iku jek apik, kowe ora kabeh. Nek ora perang malah ora ana rondo, ora ana sing lanang pisan entek kabeh. Wong kafir iku isti'sal. Dadi wong kafir iku nak bunuh lawan isti'sal, dihabiskan semua. Jadi misalnya kita ini semua perang ninggal bojo, kemungkinan kita mati bojo rondo jek apik iso dirabi Romanto. Tapi nak kita ora perang kabeh, zaman itu loh, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tunggale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nuakal, santri pe perang bajuan. Iki misale ning Poso utawa endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. dulu, dan itu lebih baik ada roja dalam konteks yang harus perang. Ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat nganggo logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa berbanding dengan antar umat beragama ya apa-apa. Nah, saiki pancen iya, santri yo paling khusuk, pondok paling sufi kok sedo diri, aku lan tetep kok Cina. Nyen saiki ora usah dikampanyekno lah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik, kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina, dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, ini mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau nggak nembak ya apa? Ditembak. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran la'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten, Kang Fadim riyin. Jadi sahabat itu wong soleh. Jadi nak dieloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, wong ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil saka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak pangan. Iku jenenge fa in wakaluhum ya'samu. Wa in azalu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum ta'aman wahdahum faharajun. Mongko iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, jaluk duit ora pantes, santri mbok jaluki duit. Jarak kok biaya iku duit iki sak sugih-sugih biaya. Ya bangkrut. Dimulai riyen pun enten karo pantau masalah-masalah ijtihadiyah yang batin, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya? Dadi asbab nuzul fa in wakaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun, mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas solah ya, tidak sekedar soleh, islah. Islahun utawi ngapiki lahum maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitanmiyatiha kelawan ngundak-ngundakno amwal. Bitanmiyatiha kelawan ngundak-ngundakno amwal. Wa mudakhalatikum lan mlebu blusuk ya, artinya akrab sira kabeh. Mudakhalah artinya saling akrab, saling masuk rumah. Iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhalituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama. E tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tak arahno ning ngomong model Mustofa. Jadi iki ora niat nyindir, wis ngomong tok lho. Nak kuwe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatama yo dulur. Fahum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tingkahe dulur ku ayu khalita akho. Campur aduk urusan dunya. E falakum dzalik, itu boleh. Nah, untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wa wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai ndi sing niate ifsad. Artinya mukhalatah sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak Romanto, contoh paling gampang, sama dua santri 10 ya, contoh sing gampang 10, sing kiri loro. Santri sing yatim bodoh. Riyen zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah cah yatim sugih, nak mek donyane ini dosa, ya kuluna amwal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total, misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari, ah gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang gak ada yang bertanggung. Pak Mustafa, ya. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi Kiai Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengane anggere bingung ku milah gak melok. Melok. Lu gak bener. Kok ngene, dadi pengurus takmir moh gak melok-melok. Kok pengurus si A senengane proposal yang pejabat. Lah nek sisi tok senengane yo wong sugih. Sisi tok njaluk ning bis-bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mergo potensi gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Gak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi gue kudu eling-eling. Yo ora islah blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora islah blas. Kowe ra pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus lah baru. Tapi yo ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa nggih jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nek dunyane campur ya fa ikhwa Nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah, disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo Romanto. "Gus, ini kula aturaken kangge pondok 1 juta." Bingung kiai ini. Kiai kan ya butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta tiga pengurus tiga pondok ini ya emang. Wong dia ora kerja jujur iki terus. Kulo ini mau ngaji ilmiah, jadi sampean salah paham urusane sampean. Pokoke aku cerita. Dipangan dhewe melok mangan niku berarti mangan napa? Wakaf ning pondok ya. Gak melok mangan yo ora kuat tenan, ndekne yo GR. Putarane pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa, dari gak mukhalatoh tidak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning Pangeran mawon. Pantes ya aku posisi kiai sama duit 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wani tanggung jawab. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al itsmu ma haka fi nafsik, dosa iku seneng atimu gak enak. Nggak ukur misalnya sak Mustafa untuk sumbangan musola 100.000 pantes piye sak Mustafa? Kiai ku ya kiai cilik, ini kiai cilik ku ya wong-wong narik aku cilik. Dadi ya diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele ku piro diukur-ukur dhewe. Ora tau ditarik. Gratisan. Enggak, contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi gak kali, Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini sangat, akhirnya kurang ajar, Mas. Ini. Pak Kaji Rumanto, ngeten lho, Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mungkin nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarno duit 1 juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misalnya, wis niat ngamal, nggih pun mau derekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 900 sampun. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman nggih, sampeyan nek niat nyumbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten, Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niate dikekno aku mboten nggih pondok. Ben bingung dene, artine karena bingung itu dia nak juga mboten kathah. Kathah. Jadi nak urusan ini Mustafa ya, jadi mulai riyen zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cah yatim ngoten niku? Kemungkinannya nggih ngoten, cah yatim sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing berubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampean rumah lumayan lah. Misalnya sampean mangan sithik-sithik bu rumah, akhirnya iso ngaji Quran, roh pendidikan, duwe visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kayak kula kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak kula mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali, tapi ora masalah sama sekali kudu terus no pikiran ngono iku. Lagi kiai saya nakalan tuh kiai sufi, jadi gak melok-melok blas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia ora diterusno, tapi sama ora amal-amalan, ada amal blas. Amalan kula nate iku, Mas, berjaman nate tanggal 3 Mei kancanan cawe wedok-wedok nakal. Kula jawab ngoten, kowe suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan ku yo ora bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa, Gus? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ora kenal BTS. Blas. Iku pancen ora ketubuh blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho, karena iki ngaji ilmiah lho, tadi sampean ora perlu manut kula. Lho nggih, potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa, "Mustafa, ke tahu gak dakwah ning Kota Baru?" "Mboten, Gusti, mboten nanti dakwah ning blas, kula kuwatir kecoba." Tapi ya perlu kuwatir kecoba memang gak kecoba blas, ora tambah. Tapi kowe ya ora dakwah blas, ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba luwih mungkin. Ya sing adil, kowe adil kabeh. Lah kecoba nggih luwih mungkin. Terserah sampean, sing jelas cara Pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, terus fata'khuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mohon bolak-balik kalau ngomong ya, jadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah, Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo Manto. Mungkin surat Makiyah enak, mau gak sirik di swarga kowe enak, mungkin surat Makiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi Kanjeng Nabi, menyangkut rumah cah yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih kesio. Kesio. Balik kiai mau mulang santri, alasannya nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi ini nggih sami mawon. Nah, sebenarnya jadi kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilahnya go pondok piye cara sampean dadi kiai. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان.